Apa meneh Pakde? Kawin wae senengane. Telepon ke Pak Purnama wae piye? Oh ayo. Betul kowe bener kandamu, Cahayu tak tunggu-tunggu, ora liya mung sliramu. Rino wengi dadi impenku, wani sumpah opo jalukmu. Wong ayu aja guyang-guyu. Yen ngurung tak trimo gantung. Gantungnya neng ngendi Pak De? Gantung nang aku lewat landing. Landing ya brokan. Biyung anakmu kaya wong gemblung, kapan diko paring pitulung. Iwak cucut lebu neng karung, kebacut alias kadung, ngentekke sawah ngentekke kampung. Zoy Abega. Ada Oasis Audio. Indonesia. Sumpah opo jalukmu, wong ayu aja guyang-guyu. Zo lali wayang lali peto.
Kaya ya oi lho. Lah iya. Aduh bapak aduh biyung anakmu kaya wong gemblong kapan diko paring pitulung iwak cucut lebu neng karung kebacut alias kadung ngentekke sawah ngentekke kampung Terima kasih. matur sembah nuwun.